kali jalan gede kene. Lah iki dalan iki, iki dalan gede apa kudu? Lah kurang ngerti lho cilik kok. Lah kita lewat kene lho ora ngerti nek dalan gede ora ta. Ya kan jalan iki pisan ngono lek tak bali. Lah iki kan dalan iki mlayu sik kok iki. Eh, arti kandhane bola-bali wis ngene to. Ya, temani lho mau njogo. Sing ngene sapa? Ini sih, saya tidak.